Put, putih. Aja putri ndak. Guyu ngono lho, Put. Ndak duwe uni blas putri. Aja ngono lho, takut lah. Kancamu wedi golek meneng malahan. Iki lokasi wis ning gone Mbah Sentot. Kayak bu guru jogetnya ngono kae. Mbah Sentot sik. Usung-usung. Apa iki? Jangan nih lo adek tukang rawa gitu ya lo. Iki mon cuaca mau mendukung banget dulu, panas, terik. Kejel-kejel ngono berat nih gue. Saksi kematian. Kamar pun tiba sentot. Ya boh. Kurang pernah turu. Aku udah armoni. Putri yang menengah. Put, putih. Aja putri ndak. Guyu no lo put. Dua uni plus putri. Aja lo menengah. Kancamu wedi golek menengah malahan. Kenapa? Ya putih cikak. Lo Riki sentot butuh training anyar lur. Apa? Akar. Put, waya awakmu sebagai kanca yang baik hati, waya kok iming-iming pelek barabi bae nak tenan lho. Bu rasane ngene-ngene waya kok omong ngono. Jarem kabeh. Kuwi lho bol, iki ceweke wis nglumpuk kabeh lur 5 kabeh. Sing durung payu loro iki, liyane wis payu kabeh. Kuwi yo oleh lho kuwi bakal yo diles. Iki wayange dijejer wayange. Heeh, kuwi. Butane pinggir dhewe. Rajane, nah iki lho 5. Jereke Deni caknan cundamani. Ayu-ayu kabeh mari. Cundamani. Cundamani iki rak bidadari to. Cundamani. Aku setengah gantung setengah haji. Sri Kandi iki. Mae kan blaster kan aku. Iya, karo kongo. Blasteran. Oh, sentat ya udah ae kae. Jadi. Anak mantu karo bapak les regep. Keringete sampai sak grontol-grontol kula telon to. Loro tuwa kenyeh. Meroto kenyeh ya sendat ya. Nah, wes sak loro. Sendat. Guyu lho nuke, guyu put. Aja isini. Rupane malah biru-biru nyeni malah ning sore kene an. Nyeni nyenu. Nyepuk. Oh, yo Des. Nang kene bocor ora pun. Ya, mungkin sik fokus karo garan kamera. Oh, dilulus. Coba apa nebutne? Kendur. Kendur. Ngono ora. Miceti. Jong iki wae sun. Yo ora wajahmu wajah iki lho. Yo, sik coba. Aku
Sungguh kering-kering ngono. Dituku iki tangga. Bensin. Kene iki. Oh, tak kira lek nang anu. Temen aku kok ngompo. Ning dulu. Banyune putih ndi? Action. Ngomong. Tak iso ngomong. Lah putri apa tak kendeng guyu lho, Pak. Ini ta. Dalam hati. Halo. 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 Halo Polo, hei Polo, Polo ayo. Cantik. Oh, cek lo. Tak ombel iki ora di HP, komputer laptop ra kena sundul. Kasih HP ku lu. Drondor bene lur sendat ngamuk. Ngeten nek ngene. Nek kaya ngene. Ayo kiku kiku. Sane lah ada limo. Hei ngamuk ke sentol. Ini lucu lah ngono. Lo jajal tembang lo, aku kangen tembangmu. Ting nenek ting, sing iso mek tembok. Ting nenek ting. Kayak sundari, teyeng, guru, jemplok turu, sentot gelut ya romantune. Biasa. Hai. Sentot desu, sentot desu, sentot, sentot. Gak kuat tahu kalau sembaru ini. Lu tau anu nih lek rupa deh. Sanduri. Lek kita sepil ya nge. Ya. Jenenge netizen. Iki sing nek kok luluk dik iki. Tapi nek ibu guru sing penak ya ngiring sing wong sing judi. Ngene lho berarti lek ono nek nakon ibu guru. Bu guru oleh kok jalin nomor WA-ne niku sayange wong ndak di HP kok tukone ibu piye. Sapa? Ipun mau. Aku sendang di iki nek sing lewat. Iya. Wis kuwi. Ngene lho. Peteng dedet aku kene lap. Sing kene piye? Sikil. Oh, aman-aman. Ora aman apa ya? Yoni Rene ya, lek Rene ndak kene. Ada yang jauh bobok nang Mariani. Cucu rong lesa dong, cucu metu ngono lho. Kerot ke lo sentot. Action. Gelut. Durasi pokoknya rata-rata 3 menit. Durasi 3 menit. Oh, ini muni beda. Leru bekal. Iya lho. Guyune ku lho. Iki lho. Aku guyune iki. Heeh. Enggak betah. Jajal delokan. Wis tak takoni nek emang to. Mbok aku lali.
Sugi nyonya kluthuk, nyonya kluthuk. Banget kelamu. Cekane kameramen. Nyentuh yo mana sok. Satu kali ning. Wes rengombe. Dan ngawi. Sipane lu keras marane. Mati to nang. Jajal atas wong rong ngelawe. Ambek ning kono mung bol. Kene. Iya gini kan, kita tak ganti bina lagi. Lali lho pak, kok kan mata ini yang enggak ya kok. Mantap lho Bih. Ini gue bina ya. Bih tau. Gatung bina. Totalitas. Yang ini. Ya, kacang kita semua. Mik. Yoni. Oke. Ye. Wipi. Walah. Jaluk Wipi ya, oh, Yon. Alah, Pak Yoni jaluk Wipi, Pak Yoni. 11 dan paketane Gio. Ngapa tuh? Nyet. Karuan HP elek ini. Sing penting Wipine banter mel yo, Yon. Nyarutang. Ibu rahimu ya.